Nadyat dari kreatif ke Srivan Prabu Klono Sewandono Mijilakan prajurit kudo tamtomo Sobato sewantu mucinya lolonkan di paten Kediri Jangkepi serono patem baikkan tipun tamal dini Dewi Soko Langit Arus Banyakan jombang kampung ising on lemak kenang ngakewa dine nek rasambang ya kirim ingon nek rasambang opo mas dine kanan gunung di kiri gunung tengah-tengah pohon nyarindang kesana bingung kesini bingung memikirkan dia yang tak sayang. Yuk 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 ah ho ah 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 ho eh ah edan kali etana kati lakukane kati tak timbang-timbang podo apote ger putraku ande ande lomot tumurono ana putra kanggo ngelenggahi ger putrine sing ayu rupane klething abang kuwi kang dadi asmane aos ao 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 jos Samborat katya kapuk randu kabaratan tindakipun prawatya kula saka Kadipaten Pontarang. Kasar dinding sesulih saka ludaya niki prajurit Prabu Singaraja Barong. Ngamuk jaya merata sura merata. Arsa hambekal Lampai Prabu Klono Sewandono sak prawadya balane. Iyok ya niro kang para prajurit lamun bisa sami anu lado duk ing muni cari tak anek andeli roseng Prabu Sosro Bau ing Mas Pati Aran Pati Swando Lelap Bupat Nepo Kang Dinelong
Putri Prakoro kuno kaya kampuron ten antepi Bukhani trau tomo ana kidung rumaksa ing wengi teka hayu luput ing ora luput bilahi kabeh jen setan datang purun panalowan lan ana wani mewah penggawe olong gunane wong lopo geni atemati reto maling ngato rasa mring wak mami kono to topan serono ngamuk Jayabrata para prajurit ingkang katon korat karit awit nandang kridaning Prabu Singobarong sak prawadya balani geger semburat kadya kabuk randu kabaratan Taruna Praja Waskita Langono ayo imbang ana kredane mrabut Singobarong kelakon kindang jroning palagan aja takon dosa tewang jerit Arek Budaya Official. Ha-o. Ha-eh. Ha-eh. Ha-o. Ayo. Gak bahaya tadi. Harus. Ayo, ayo. Thank you.
Ngelmo eko kelakone kanthi laku wekasela kasekas nyanto sane hi satya budiya pangakasing derangkara Kaliso sambi kolok thank you.
apa inten? Apa kowe tresno tenan? Oh inten, piye kok sampe tresnaku to ayo sok teko ning omahku ingetino siji sangko telu pitu intek bakal tak estoke aku pamit kok sampe aku piye co intek co kuatin so bakal ketemu apa inten apa kowe tresno tenan jo inten piye kok sampe tresnaku to nyokake noca ayo seteko ning omahku tingetino siji sangko ku bisa puru kita apa mongko wiwalengmu ya mongko wi kasampe aja nganti keliru iya intek bakal tak turuti nanti do impen ya kuwati sumbakal ketemu impen sampai
jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang, senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada pendiam, caranya tak sama menggoda canda lincah. Jangan-jangan dulu, jangan bagaimana esok.